Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yukrahu ya. Faslun yukrahu syadidus sukunati wa syadidul burudati. Faslun utawi iku nanggit fasal suci. Yukrahu den makruhaken apa syadidus sukunati. Banyu kang banget panase. Wa syadidul burudati lan banyu kang banget ademe. Wal musammasu lan banyu kang den panasaken srengenge fi jihatin ing dalem arah-arah. Sifate jihah haratin kang panas apa jihah. Fi ina'in ing dalem wadah. Oleh den makruhaken mu fi ina'in ing dalem wadah sifate ina muntabi'in kang nrimo dipalu apa ina. Muntabi'in kang nrimo dipalu apa ina. Fi badanin ing dalem badan duna saubin dudu ing dalem dodok wa tazulu lan ilang wal karohatu hukum makruh bitabridi sebab den ademaken. Jadi ada air yang syadidus sukunah yang disebut dengan air sing banget panase wa syadidul burudah dan air sing banget ademe. Karo-karone itu makruh untuk dibuat sesuci, dibuat wudu. Kenapa kok makruh? Karena nang kitab-kitab syarahnya itu karena akan menjadikan orang wudunya tidak sempurna. Dadi kakem wong iku wudune ora sempurna. Wong nek wudu kok banyune panas banget utawa banyune adem banget kan ora bisa suwe. Jadi ada naqsu tamamil wudu, mengurangi kesempurnaan dari wudu. Dan ada ilahnya itu apa? Baros, kenang penyakit belang. Jadi belang ketika banget panase utawa banget ademe itu ndadekaken apa? Sampurnane wudu kurang. Ora mungkin wudu kok karo banyu panas bisa suwe nang kene templek ora mungkin. Banyu panas ya terus dingisoraken maning. Utawa banyu adem dingisoraken maning karena tidak sesuai dengan tabiat watak kulit manusia. Sehingga syadidus sukunah wa syadidul burudah makruhnya kenapa? Sebab mengurangi kesempurnaan wudu. Kemudian ndadekaken penyakit baros. Nah, ada juga yang dimakruhkan itu air sing musammas, air sing dipanasaken nang srengenge. Iki nek cara Imam Nawawi musammas itu jaizun mutlakon, dibolehkan secara mutlak. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i, pendapat dalam mazhab Syafi'i, air musammas itu tidak dimakruhkan. Pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i, air musammas itu dimakruhkan. Tapi ikhtiarnya Imam Nawawi, air musammas itu tidak makruh. Janjane meh pada hampir sama. Artinya pendapatnya Imam Nawawi itu bukan pendapatnya mazhab Syafi'i, hanya ikhtiarnya Imam Nawawi. Artinya ijtihad pribadinya Imam Nawawi. Tapi sebenarnya hampir sama. Dalam mazhab Syafi'i pun air musammas itu makruh harus ada syarat bermacam-macam. Sing sebetulnya meh ketemu, meh sama. Untuk mengatakan air musammas itu makruh dengan syarat-syarat yang dipenuhi dalam mazhab Syafi'i itu susah. Ya, nang kene bae. Siji syaratnya fi jihatin haratin, nang daerah sing panas. Nang Indonesia ora panas klebune, daerah sing panas di Yaman. Nah, sing musim panas banget ya. Nah, nang Indonesia musim panas itu panas banget. Sudan, kemudian Saudi, daerah-daerah sing memang iklimnya nalikane musim panas itu tidak sesuai dengan tabiat kulitnya manusia. Kemudian ada syarat lagi, wis nang iklim yang sangat panas harus fi ina'in muntabi'in. Ya. Nang wadah sing muntobi. Apa itu sing muntobi? Wadah sing nek dipaku itu ora pecah, tapi peot, Mas. Inak namanya inak muntobi.
Muntabi iku memungkinkan nalikane ditutup ya dipalu tegese itu ora pecah. Nek nang gelas dipalu pecah. Piring dipalu pecah. Ana wadah sing dipalu ora pecah. Wadah sing digawe sekang tembaga, sekang kuningan, kecuali emas karo perak li sofa ijau harihima, karena emas dan perak itu sofa memang oleh Allah itu dibuat esensinya itu bersih ya sofa, maka tidak ada masalah. Nangone jihad sing haroh inak muntobih, terus makruhnya itu nanggone awak ya, fi badanin duna tau gitu nek nggo ngumbah ora apa-apa, nek nggo ngumbah itu ora apa-apa. Wa tazulu al karohah bitabrid ya, hukum makruh itu hilang sebab didinginkan. Jadi syaratnya itu tidak mutlak kowe duwe wadah tembaga disokaken nang sore srengenge kemudian jadi hukum makruh, tidak. Syaratnya fi jihadin haroh, nang daerahmu gue termasuk jihad sing haroh atau bukan ya, jihad sing haroh atau bukan. Nek nang Wonosobo ya ora, Wonosobo adem. Nek nang kene juga menurut saya kalau di Indonesia bukan jihad haroh. Jihad haroh nang Yaman, nang Mesir. Mesir itu nek musim panas kudu dibuka klambine, dibuka, ora bisa kayak gini, kelambi kayak gini ora bisa ya, harus pakai pakaian tipis. Metu be nek wis musim-musim panas itu keluar itu harus pada jam-jam tertentu, tidak bisa asal-asal keluar karena memang luar biasa panas. Malah nek nang Sudan jadi aku krungu itu nang kasure ngisore dijogi banyu sebab banget panas ya. Nang Sudan. Fi ina jihad haro. Jihad haro fi inain muntobi. Nanggone wadah sing wadahe mau dibuat dari tembaga atau perkara sing nek dituthuk itu meleot, ora pecah. Kemudian makruh nanggone badan. Ya, jadi hampir sama sebetulnya. Imam Nawawi mengatakan jawaz secara mutlak musammas, tapi Imam Syafi'i harus ada syarat-syarat yang dipenuhi supaya disebut makruh. Harus jihad haroh, ina muntabih, kemudian fi badanin duna saubin, nang tinggo nang awak. Artinya ya perkara ini susah direalisasikan, itu susah. Faslun utaiki ko nanggit pasal swiji. La tasihhu taharatu bil ma'il musta'mali. La tasihhu rasa apa taharatu sesuci bil ma'i kelawan banyu sifate ma'al musta'mali kang wis den nggo alma. Sifate alma il musta'mal al qalili kang kidik kang sithik apa alma. Oleh ora sah mau fi rafil hadasi ing dalem kanggo ngilangi hadas wala izalatin najasi lan ora sah ing dalem kanggo ngilangi najis. Banyu musta'mal itu air yang sudah dipakai untuk perkara sing wajib. Kaya dene wudu nanggone basuhan sing pertama, untuk adus nanggone basuhan sing pertama, kemudian nggo ngilangi najis, ini namanya mak sing mustakmal. Ya. Disebut mustakmal ketika sudah infisol kan, ya, qaidnya itu kan syaratnya mustakmal ketika sudah apa? Infisol. Infisol dari apa? Dari gauta. Ya. Jadi kowe wudu mas, pemplek nang kene tiba kan disebut apa? Mustakmal. Nah, mustakmal infisol itu ada dua, ada infisol hukman, ada infisol hakikotan. Ya. Infisol hukman itu pisah sing nang kono wis kanggo ngilangi perkara sing seharusnya dibasuh, masalahnya. Kowe wudu. Ketika kamu wudu, ya. Artinya begini, disebut banyu sing munfasil sekang gauta nek istiba. Artinya kamu wudu narik banyu, ini tidak disebut banyu sing mustakmal. Nah, disebut banyu sing mustakmal yang namanya busul karim, sing gawe busul karim itu syaratnya itu harus meskipun ditarik ya, tapi nek tekan mangkip tadi sini. Mangkip ini apa? Pundak. Maka sudah munfasil hukman.
Maka ketika sudah sampai sini, air yang di sini sudah dihukumi air apa? Mustakmal, meskipun ora tiba. Ya, jadi nanti kok ditarik, Mas, ya, ditarik sudah sampai mangkib, maka disebut munfasil apa? Hukman. Meskipun tidak jatuh. Lah ketika jatuh sinan ngisor disebut munfasil hakikotan, infisol sing hakiki. Ya. Jadi infisol ada dua, ada infisol hukmi dan ada infisol apa? Hakiki. Air mustakmal disebut mustakmal ketika sudah pisah dari gauta. Nah, pisahnya itu bisa pisah sing hukmi atau pisah sing hakiki. Lah iki banyu mustakmal nek nggo nyampur banyu lek ngilang-ilangke ya takdiri kaya wingi. Ketika sudah ada air sedikit, kecampuran banyu mustakmal sing sifatnya sama, yaitu warnanya, rasanya, baunya sama, maka kita oleh naker itu kemarin wattahoyur at-takdiri katahoyur al-hissi. Sebab mustakmal itu sama. Wes ya. Jadi banyu mustakmal ora sah kanggo suci. Wes fa tafri'. Iki ana tafri' ya. Berarti tafri'ul masalah. Ki berarti nang dhuwur kaidah kuwi. La tasihu at-taharatu bil ma'il mustakmali al-qalili. Al-qalili berarti apa? Sing kurang sekang rongula. Oleh rasa iku basa suci kanggo ngilangi hadas, berarti ora bisa. Untuk kanggo ngilangi najis, berarti ora bisa. Nah, ada masalah, falau adkhala mengkolamun lebuaken. Sapa al mutawaddi'u wong kang wudu yadahu ing tangane mutawaddi. Lebuaken fil ma'i dalem banyu sifate banyu alkolili kang kidik. Oleh lebuaken ba'da ghusli wajhi dalam sakwise basuh wajahe mutawaddi. Tingganane mutawaddi oleh mlebukaken tangane mau ghaironawin hale ora niat sapa mutawaddi lil iftirafi maring nyauk. Ya lagi nek nang ngene kitab-kitab fikih disebut mas'alatul ihtiraf. Kowe mas wudu, masalah. Kamu wudu. Banyune setitik tok. Banyu setitik artinya tidak lebih dari 2 kulah, kurang sekang 2 kulah. Lah kamu wis basuh wajah. Serampuk basuh wajah. Kamu mau memasukkan tanganmu, berarti kan giliran bar wajah berarti basuh apa? Tangan. Ini nek dilebokaken banyu, maka secara otomatis tanganmu itu kan hilang hadasnya. Ya kan? Tanganmu wis hilang hadasnya, berarti banyu sinan ngisor berarti banyu apa? Mustakmal. Dikatakan banyu mustakmal nek kowe oleh mlebokaken tangan ora niat ihtiraf. Ya. Tapi dikatakan air tidak mustakmal ketika kamu melebukakan tangan niat ihtiraf. Niat nyawuk, niat tangannya jadi ciduk tadi. Sudu wajah dibasuh karena banyune sithik, kamu arep nyawuk kanggo tangan ya. Otomatis tanganmu melebu, dia ilang hadase. Berarti dari banyu apa? Mustakmal. Nah, untuk menghindari supaya air tersebut tidak disebut mustakmal, kowe nglebokaken tangan itu berarti kudu niat dari sawuk, dari gayung, ya. Dari gayung seperti ini. Tapi ketika tidak niat, ghairona winil ihtiraf, maka air yang ada di bawah itu menjadi air yang mustakmal, ya, menjadi air yang mustakmal. Lah ini nanggone fikih kan juga dibahas, apakah ihtiraf itu harus nawaitul ihtirafa atau tidak? Ya. Ahli fikih itu berbeda pendapat. Ada yang mengatakan harus diniati jadi gayung. Ada yang mengatakan tidak perlu, mlebokaken tangan arep basuh. Maring tangan otomatis niat jadi gayung. Soro tapi ora usah diangel-angel ngomong janjane. Fikih kan ya kita ada pendapat-pendapat yang memang tidak menyusahkan. Ya ora masalah. Soro mongko dadi opo alma'u banyu sifate ma'al baqi kang esih yang masih ada di situ kang kiri opo alma dadiku mustakmalan banyu mustakmal. Wal mustakmalu te banyu mustakmal iku fituhurin. In dalam sesuci
sifate tuhurin masnunin kang den sunaken. Contone sing nggo sesuci sing sunah kal ghuslati tsaniyati kaya wasuan kang kapindho. Wa tsalitsatilan kang kaping 3 iku wal musta'malu tawi banyu mustakmal fituhrin dalam banyu iku tasihusah. Ya khabare nang kono. Iku tasihusah apa sing sa at-thaharatu sesuci apa sing sa at-thaharatu sesuci bihi kelawan al mustakmal. Jadi banyu mustakmal mafhum lah, banyu mustakmal sing dienggo kanggo sesuci sing sunah berarti wasuan nomor loro karo nomor 3 nangone wudu utawa basuhan yang kedua dan ketiga tumrape apa jenengane tumrape basuh wajah, tangan itu tetap sah, tidak disebut air yang mustakmal. Faslun utaiki iku nanggit fasal suwiji. Yan jusu dadi najis sapa alma banyu, sifate alma alqalilu kang titik apa alma. Wa ghairuhu lan liyane almaul qalil, bayane ghair minal ma yang ati nyatane pira-pira perkara kang cuwet. Bimula qatin najasati sebab tetemune najis. Bimula qatin najasati sebab tetemune najis. Banyu sing setitik utawa semua hal sing cuer ya, baik itu kategori yusammamaan atau tidak, yaitu kopi, teh, ini kan cuer kabeh, maka menjadi najis sebab anane najis sing masuk bimula qatin najasah bihi. Nah, dengan catatan banyunya setitik. Ya, ini kaidah yang jusu almaul qalilu wa ghairuhu minal ma'i'at dimulaqatin najasati. Wa yustasnalan den jabaken min dalika saking mengkono-mengkono najis apa masailu pira-pira masalah. Dirupane masail masijine perkara silema la yudriku kang ora la yudrikuhu. Kang ora la yudrikuhu kang ora weruh hu ing ma apa atarafu peninggal. Ada najis itu kan warna-warna ya. Mala yudriku taraf itu biasanya istilah yang dipakai untuk najis sing dimakfu. Ya, najis sing dimakfu. Jadi najis sing dimakfu itu kan warna-warna. Ada yang najis dimakfu nanggone kelambi tapi orang nanggone banyu. Ana sing dimakfu nanggone banyu tapi orang nang kelambi. Ana sing dimakfu nang kelambi kalau nang banyu. Itu apa? Mala yudrikuhu taraf, sing tidak bisa dilihat. Najis yang tidak bisa dilihat. Mala yudrikuhu taraf. Nah, seperti apa? Seperti kowe nek nguyuh. Nek nguyuh kan ana sing nyipret. Sing nyepret ora keton. Iki namanya najis sing la yudrikuhu taraf. Nek tempel nang kelambi utawa mlebu maring inuman wong kana ora keton, ngerti ora, makanya di ngapura. Tapi ana najis sing di ngapura nang kelambi tok. Ora di ngapura nang banyu. Yaitu apa? Kayak qalilud dam. Getih sing sethithik. Jadi nek getih kok tememplek nang getih kan najis, tememplek nang kelambi di ngapura. Lagi sembayang masalan jerawatmu pecah, metu getih tiba maring kelambi, ini qalilud dam. Maka di ngapura. Tapi ora di ngapura nang dinang banyu. Nek getih mlebu maring banyu, maka banyune dadi najis, ya. Ini berarti najis sing di ngapura nang kelambi tapi ora di ngapura nang banyu. Ana najis sing di ngapura nang banyu tapi ora di ngapura nang kelambi. Itu apa? Kaya dene dzubab, laler. Batang itu kan najis, ya Mas? Batang itu najis. Nek laler mlebu banyu, banyunya tetap suci. Asal ora dibalangaken, ora dicemplungaken sengaja, tur orang merubah maring banyu, ya. Asal tidak merubah dan tidak dimasukkan secara sengaja. Tapi nek lalere mau disak nalikane salat, maka sembayangmu ora sah.
Sebab kok gawa najis. Ya. Ya ora, paham ya? Ada najis sing di ngapura nang klambi, ora di ngapura nang banyu. Ana najis sing di ngapura nang banyu, ora di ngapura nang klambi. Ana sing di ngapura nang klambi, tur di ngapura nang banyu. Sing di ngapura nang klambi, contohnya getih, koli ludam. Ya, koli ludam. Getih sing setitik di ngapura nang klambi, tapi nek mlebu banyu, banyune najis. Kemudian sing di ngapura nang banyu, kaya dene dzubab, malada malahasa ilun. Hewan sing ora ana getih sing mengalir. Kaya dene laler mlebu maring gelas, ana kopine mati, banyune tetap suci. Di ngapura, tapi nek lalere mau digawa sak, kemudian kamu sholat sembahyang ora sah sebab gawa najis. Terus ana sing di ngapura nang klambi juga di ngapura nang banyu, seperti mala yudrikuhu torof, najis sing ora di weruh nang meripat. Kayak nek kowe nguyuh ana sing nyipret maring sikil. Digawa sembayang ya sah, cipretane mlebu maring kopi ya sah meskipun najis. Karena apa ora bisa dideleng. Tegese torof itu al-ain al-mu'tadil, ora karo kaca pembesar, ora nek karo kaca pembesar ya keton nggih, anu apa jenengane? Cilik-cilike keton. At-torof itu nek nang Busrul Karim iku al-ain al-mu'tadil itu meripat sing nang kono meripate wong umum ya, tidak memakai teleskop, tidak memakai kaca pembesar dan seterusnya. Wa maitatun lan batang. Wa maitatun lan batang. Sifate maitah la dama kang rono getih iku mujud laha kadhe maitah, sifate dam sailun kang mili. Batang sing ora ana getih iku termasuk mustasnayat ya, mlebu maring banyu. Ini kan lagi bahas al-mahfuat fil ma, najis sing di ngapura nang banyu. Kecuali maitah itu ghayarat. Nah iki illa an ghayarat angin yen to ngrubah apa maitah. Auturihat uto den cemplungaken apa maitah. Den cemplungaken auturihat uto den cemplungaken apa maitah. Wa famu hurratin lan cangkeme kucing. Wa famu hurratin lan cangkeme kucing sifate hurrah tanah jasa kang kena najis. Apa hurrah? Sifate famu hurrah tanah jasa kang kena najis apa famu hurrah. Summa ghobat nuli ilang apa hurrah wahtumila lan dadi memper apa wuluhuha oleh dilat hurrah fima in dalem banyu sifate mak kathirin kang akeh. Ini juga masalah famu hurrah iki. Ya kita matan seperti ini, jadi setiap fakroh itu ada ada sesuatu yang tersimpan banyak. Jadi ada famu hurrah masalah gue duwe kucing. Kucingnya bar dilali temblek pitik. Jadi cangkeme kucing najis pola. Najis. Terus dilali temblek pitik kok mangan iwak sinang meja. Hilang nih. Bar dilali temblek pitik gobat, hilang 10 menit. Kemudian teka mangan apa? Iwak sinang meja makan. Pertanyaannya, iwak sing dipanganan kucing sing bar dilali temblek dadi najis apa ora? Ulama fikih mengatakan ketika gobatnya ini, ilang ini sudah memungkinkan kucing mlebokaken cangkeme nang banyu sing akeh, maka wis dianggap suci. Dalam kurun waktu seolah-olah kucing itu sudah memungkinkan mlebokaken cangkeme maring banyu sing akeh, tegese ngumbah ya. Dalam waktu masalah biasanya 5 menit, maka meskipun kamu tidak melihat semata-mata kucing mlebokaken cangkeme maring banyu sing akeh, maka nalika kucing teka mangan iwak iku dianggap suci. Lagi fa'afamu hurratin tanajjasa. Tsumma ghobat. Kucingnya hilang gitu. Ora keton. Wahtumila wulu sudah dimungkinkan, uhtumila itu sudah dimungkinkan. Ihtimal nalika hilang itu kucingnya ngubah cangkeme wulu fimain kathir. Maka itu termasuk apa? Yustasna. Termasuk di ngapura ya.
Semono uga bocah cilik, ya, bocah cilik sing nguyuh. Bocah cilik nguyuh. Barang nguyuh ilang. Ya, barang nguyuh ilang. Ketika ilang kok teka maning, maka bocah cilik iki gawe hadis apa ora? Ora, sebab memungkinkan ilange iki wis dipawiki nang mboke. Ilange bocah mau memungkinkan wis diwawiki nang mboke utawa sing karo pempes wis diganti pempese. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono wa kadza lan iku kaya mengkono-mengkono apa kuwi? Famuhurrah. Ya. Asobiyu utawi bocah cilik. Idza tanajjasa rikalane nang najis sapa si sobi. Tsumma ghabanuli ilang sapa sobi. Wahtu milat lan dadi memper, tegese dimungkinkan apa taharatuhu sucine sobi. Ya, sucine bocah iki nalika ilang wis dicewoki nang boke. Wal qalilu lan kang kidik min dukhanin najasati saking kukuse najis. Wal yasiru lan kidik minas sya'arin najisi saking rambut kang najis. Wal yasiru lan kang kidik min ghubari sirjini saking bleduge tretong. Ya. Ana wong bakar asu. Asu di apa? Dibakar asu najis ora? Najis. Dibakar metu kukuse. Ya. Dibakar metu kukuse. Maka kuse hukumnya najis. Sebab apa? Dukhonun najasah. Tapi nek setitik tok, tegese apa setitik? Asare nang klambimu setitik, kuning-kuningnya setitik tok, masalah tidak kategori banyak, maka dimaksud. Utawa sekang rambut sing najis. Masalahnya apa? Ya rambutnya kewan sing najis. Al-mubanu min hayyin kamaitatihi. Perkara sing pisah sekang hewan, maka dihukumi apa? Dihukumi maitah, dihukumi batang. Al-mubanu min hayyin kamaitatihi. Wal yasiru min hubari sirjin. Utawa bleduge tretong sing mabur kenang lambimu ya dihukumi suci meskipun najis ana tletongi. Wala yunajisu lan ora najisaken apa gubaru sirjini bleduge tletong. Aqdoahu ing pira-pira gautane wong. Arud data kang teles apa aqdoah. Yaitu meskipun kena gauta sing teles juga ora masalah ya. Dihukumi najis, dihukumi suci. Wa idza kana ari kalane ana wal ma'u banyu ana iku kulataini rong kulah. Wa idza kana ari kalane ana apa sing ana al ma'u banyu ana iku kulataini rong kulah falayan jawabe idza falayan juzu mongko ora najis apa al ma' biwuqu'in najasati sebab tumibane najis fihi dalam al ma' illa intaghayyara angin yen to owah apa ta'muhu rasane alma au launuhu utawa warnane alma au rihuhu utawa ambune alma walau taghayyura lan senajan iku kidik tegese owahe kidik sifate taghayyur yasiron kang kidik walau taghayyur senajan owah sifate taghayyur yasiron kang kidik ya dadi ana banyu iku rong kulah ya banyu itu rong kulah. Maka banyu itu ketika ketiban najis, nek warnane ora rubah, rasane ora rubah, ambune ora rubah, maka tetap dihukumi suci, rong kulah. Tapi nek najise itu mempunyai kesamaan sifat, ya, maka ditaker karo asyadis sifat. Wingi kae. Ditaker dengan asyadis sifat. Asyadis sifat sekang untuk perkara sing najis berarti warnane itu nyerupani apa wingi kae? Wingi apa sih? Tinta launul hibr, kemudian raihatul miski, kemudian ta'mul kholli, ya.
Mafhum ya wingi yang tak terangan iki. Jadi ana banyu masalan banyu iku 20 seember gede, kategori 20 pokoknya. Lah ember gedene mau banyu iku ketiban najis. Ya, ketiban najis. Dan nalikane banyu sing akeh mau ketiban najis, sing sifatnya sama, maka kan rasane dikira-kiraaken, warnane dikira-kiraaken, ambune juga dikira-kiraaken. Oleh kira-kiraaken karo apa? Karo tinta tumrape warna, cuka tumrape rasa, misik tumrape ambu. Ya. Ini tak contohkan anak banyu seember, anak uyuh warnane pada karo banyu, uyuh dicemplungaken. Ya. Wong uyuh karena kesamaan warna kan kita tidak melihat perubahannya di mana. Misalnya sifatnya sama, karena kesamaan sifat kan kita tidak melihat perubahannya di mana. Maka ditaker uyuh segelas iki dipadakaken karo tinta misik, rubah apa ora? Dipadakaken karo ambune tinta masuk ke air rubah apa ora? Untuk ambune misik mambu apa ora? Utawa ditaker dengan segelas cuka, rasanya berubah apa ora? Nah, ketika ada perubahan maka disebut taghayyur. Maka disebut taghayyur. Lah banyu sing mutaghayyir mau iku ya bisa bisa menjadi suci kan yang fikih kan ada dua, dengan suci binafsihi atau bil mukatharoh ya. Jadi ndadekaken banyu itu bisa suci tur mensucikan itu binafsihi kemudian bil mukatharoh. Iso tenang ini ya. Fa in zala mongko lamun ilang apa taghayyuruhu owae banyu binafsihi kelawan awak dheweke alma. Au bimain utawa kelawan banyu. Tegese iki mukatharoh nambahi banyu, au bimain itu dengan nambahi air. Maka tahuru mongko suci apa ma. Au bimiskin utawa kelawan misik. Au kudurati turabin utawa kelawan butek-buteke lebu. Fala mongko ora suci opo alma. Ya, jadi ana banyu Mas. Ya. Ya profakroh nek diterangkan suwe ya, memang. Jadi ana banyu. Banyune iku kenang najis titik. Jadi kan banyu sing kenang najis. Air muta najis lah ya. Karena hakikatnya airnya kan tidak najis itu. Kenang perkara sing najis. Masalah kenang tembelek. Nangkene misik itu tidak bisa merubah sucine banyu. Meskipun warnanya berubah. Ya, meskipun warnanya berubah. Kamu ketika memasukkan misik nanggone air sing muta najis, air sing kenang tembelek mau, ya. Kan ini statusnya misik tidak mensucikan air, ya ora? Ya, tidak mensucikan air. Karena kamu sak, meskipun warnanya berubah sudah, warnanya hilang, rasanya hilang, warna najisnya hilang, rasa najisnya hilang, baunya hilang. Nah, dileboni misik, ketika dileboni misik, akhirnya kan menjadi sak kamu. Apakah misik ini sudah mensucikan air? Ya, sak. Ketika sak, banyu sing kenang najis, kelebon misik, dileboni misik, untuk sesuci tidak boleh, tapi ini nyepreti maring kelambi murah najis. Ya, ini tafsilnya bagus ini. Macam Busol Karim itu ada. Ya, jadi anak banyu muta najis, kelebon tembelek. Kelebon apa? Tembelek. Banyu sing muta najis karena kelebon tembelek, ini kan orang bisa nggak suci, sesuci orang bisa najis sih. Nek nemblek maring kelambi juga hukumnya najis. Maka banyu ini dibuat ragu kita terhadapnya. Dengan cara apa? Dengan cara menghilangkan asar najasah
masalah kok bau dileboni misik. Barang dileboni misik kan mambune najis hilang, berubah menjadi mambu misik. Kamu mamang, najisnya siapa ora? Nek mamang nggo sesuci ora oleh. Tapi nek nibani maring lambimu hukumnya ora najis, ya. Paham ora? Karena ada sak di air ini. Saknya untuk sesuci tidak boleh karena asalnya air yang najis. Lah sak ini nek temempel maring kelambi orang merubah kesucian kelambimu sebab asalnya kelambi hukumnya najis, suci. Ya, asalnya kelambi hukumnya suci. Ya, maka di situ meskipun misik tidak mensucikan air, ya, tapi bisa menjadikan air tersebut ketika kenang perkara dadi ora najis, ya. Air sing najis biasanya. Busur Karim itu ada ya, diwaca dewek. Fala monggo ora jam biasa iki. Wis lah, sebentar ngantuk ya. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.